mandek stop. Iki kendaraan model piye? Awi mimpi tengah antar pelampung ngomong tak dodang ya jilat pe. Wah aku sejokan dasku pening no aku no. Orang lah jeneng aja dirembok sebejuk harus ngendang. Iya kacau ini nih. Aku ngerti. Goro-goro kacau ini pikir aku ini. Jane sing ngendangi baik-baik saja lo. Angkar juga tak ada yang menang aku ini. Aku ngendang ini rombong sepena aku. Ngendang ngomong tak dodang ya jengang pe. Sing kacau beduke mas. Momen tak kurenar gue hiburan apa-apa sekadung tete koyang ini. Ya jilat pe. Aku ganti sing bedok, aku ganti. Orang ngono kuwi aku ganti sing bedok. Beduke ka. Ndang opo? Iya. Singirno kuwi ka. Singirke tujang. Ngaleh kon ngaleh. Tujang. Lah iso tujang. Opo iki? Kon ngaleh ka, kon ngaleh ka. Kaya semangat yuk, semangat jalan. Sengedap leru genteni ya kak gitu. Butote sing ngene. Wis to anggepen kok iki. Niku ciri khas liyane nerokke ya judeg kok. Iya. Anggepen ndang iku ya judeg. Anggepen kaya wis daliae. Waduh. Dede. Jare Desi Ratnasari iki iki. Ya ngono ya kena. Pokoke wis umpamane kayak komen ngono lho. Daripada ora, daripada ora enek. Heeh, iya. Ya sampeku tak turuti. Anggepen kaya Isyanida. Isyanida apa Endre mak iki sing mambu endrem. Ya kae menghibur nang. Lah yo suarane yo becik jogete yo jenengake kendangane yo elok. Kuwi upama kuwi iso ben duwe bojo apa yo cilik. Sing elokne apa ngerti ku dram-dramane. Iya. Biasane streaming yo nabuh barang. Ya. Yo. Lomeh lagu nih, kembang rawe, jos lo. Apa? Kembang rawe. Oh lewong. Sing enak. Oh lewong. Oh yu lewong. Kembang rawe. Orang lah jeneng aja dirembok sebejuk harus ngendang. Iya kacau ini nih. Aku ngerti. Goro-goro kacau ini pikir aku ini. Jane sing ngendangi baik-baik saja lo. Angkara juga tak ada yang menang aku ini. Aku kan
ngenteni romo sing penak kok. Ngendang kok mung tatak ndotan gajengan kowe. Sing aja beduke, Mas. Mumet aku lelar golek hiburan nang apa-apa sing kadung tetek kaya ngene. Gajret kowe. Apa iki? Bar bar bar. Apa bubar? Mbah Manto, apa? Apa iki? Sing aja beduke. Oh, kacok. Lah piye to, Reng? Piye-piye matamu iki? Aku arep joget lho murung, gajret kowe. Ayo lah mau ngomong, tak dodang apa ada kembangan liane? Ini kan badai yang jahe pang lah apa? Weh jaluk apa, Reng? Apa? Jaluk bisa bedong, kok ngigat wih ngoprek asu ya jajep. Wah kacau wih bayangan dirusak ini goro-goro kalau ngani kipiat lho dodok wah ampuk ya jiret tenang rataan aku tak jajek ini biasa ya aku ya gumun ngendin gane rombongan kan gara neng putut mesti repuk kacau mang lo kayak sing bedo kayak dan ngeten mbak orang mulai ngono sing ngendang ya ketularan kayak dudu anakku ya ini dewe nih tak dudang eh? Apa? Sapa putut tak? Nah, putut kan lele mantang lelair neng pawon kok gue kayak ngono lah kira orang joget sudi sapa kendangan kalau ini joget gak pikir aku kacau kok. Oh, nanti nang dodong, nanti mak nyir-nyir. Yo, sing penak, lu tobo. Sampe, sampe, ayo. Ora iki nek malah pati. Golekno buwata nak, buwatane ndase. Lah iya, iki kok anake. Ha, aku genti sing bedhok, aku genti. Ora ngono kuwi, aku genti sing bedhok. Hei, beduke ka. Ndang apa? Singir kuwi ka. Singir iki, tujang. Ngaleh kon ngaleh. Tujang. Lah iso tujang. Kon ngalih kak. Nah. Semangat yuk, semangat cara. Sengedak leru gentani ya kak gitu. Bali mau meneh. Bali mau meneh. Se Mas, kendange meneng. Siret kowe. Kendange meneng, Om. Kendange meneng iki kok bedhok. Mau kok tak dodang. Ora iki. Bedhok. Bedhok ganti bareng kok ngono. Bedhok nika. Sing salah kok. Oh, eka iki ganti bedhok yo padha kaya. Lah, ketek sing salah nggone kok, Mas. Sing salah nggone. Coba saiki Eka ganti kendang. Eka kendang. Jaipong. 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 Nah, ngono. Rasa go bedhok. Mangsa ku nek eneng kendang padha nek bedhok padha. Lah iya. Iki apa nggone ya, Mas? Tak ndodang iki padha kesambet ning lapangan kok piye? Jaipong. Ketoke disalahi wong ketok iki mau. Ketoke ya iki. Yo duduk. Lah ayo. Kendangane ngono kuwi. Tung. Lah iya. Gak rampung. Ora putus iki kok. Ora usah dibeduki, gak usah dibeduki. Yo. Tung. Ayo dikendangi. Rasa dibeduki. Ya kendang iki ra apa-apa, kendang iki ra apa-apa yo. Iya. Nah. Wes. Ayo, bali kendange. Nah, ngono. Yo, madhepe rono. Wong seneng ndang. Caritane wong seneng tunggal sak
Bar. Ternyata kaki bukan itu terus joget tok. Bar. Aku diam kok ternyata memang ngono. Memang sing bedhog sing salah memang. Kowe gelem bar opo ora? Gelem ram. Ndoro lesu gal ndoro. Nah, disengeni ra. Nek arep terus ya terusno. Ndoro jaluk opo? Odiar we. Ndoro jan opo kesetrum melu ngene. Lah melayu no Pak. Aduh. Aku diam. Wah, iki lapor karo kakekne Semar geger iki. Bapak.